setelah ayat itu turun latar aswatakum sawqa Nabi. Iku sekabat Umar saja. Sekabat Abu Bakar banyak salus ya dari sononya salus. Sekabat Umar itu nek matur karo Kanjeng Nabi ngantek Kanjeng Nabi kudu istisbam. Artine lho apa? Mergo saking lune kan. Piye? Istisbam iku ngono. Gak pati krungu bantu sidak ngono. Iku setelah turun ayat. Ngono wong zaman apa salaf iku koyo ngono iku. Begitu ada dawuh langsung mereka itu bisa 180 derajat malih sikap itu sesuai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa minal adabi ma'ahu sallallahu alaihi wasallam alla tarfa'al aswat fauqa sautihi. Lan iku setengah saking etika tata krama ma'ahu sartane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam utawi Allah tarfa'a yen to ora banterake sira al aswata ing swara-swara fauqa sautihi di atas suarane Kanjeng Nabi Muhammad. Gembor di atas suarane Kanjeng Nabi. Volumene barang. Kama qala ta'ala kaya dene dawuh sapa Allah taala ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd. Ya ayyuhallazina amanu wong-wong sing padha iman ya lazina la tarfa'u aja banterno sira kabeh aswatakum ing swara-swara ira kabeh fauqa sautin nabi di atas suarane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wala tajharu lahu lan aja banterake sira kabeh lahu marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bil qauli kan ucapan kajahri ba'dikum kaya mbanterno sira kabeh anggone mbanterno sira kabeh libadin marang liyane kowe mbek kancamu gembar-gembor bareng gak masalah tapi mbek Kanjeng Nabi jangan sampai itu gak duwe tata krama Kanjeng Nabi halus. Wa afada lan menehi faedah memberikan apa namanya faedah keterangan apa dawuh iki dawuh Gusti Allah taala ya ayyuhalladzina amanu ing anahu stune kelakuan yang bagi prayoga apa alayatakal mukmin yen to ora guneman sapa al mukminu wong mukmin indahu ana ngarsane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kama yatakallamu kaya dene guneman sapa mukmin la kama yatakallamu kaya guneman sapa al abdu kawula inda sayyidihi ana ngarsane bendarane ai bal yakunu sautu duna sautihi ma sayyidihi. Tegese balik yakunu ana apa sautu suarane mukmin iku duna sak ngisore duna sautihi sak ngisore suarane mukmin ma'a sayyidihi kawula lah ma'a sayyidihi sartane sayyidi nek ambekan bendarane ae ngomongnya ora wani banter-banter aluse ra karuan ambek Kanjeng Nabi Muhammad harus lebih lagi. Wa idza kana raf'ul aswat fawqa sautihi sallallahu alaihi wasallam mujiban li khubutil a'mal.
Tetkalane ana apa raful aswati banterake swara-swara fauqa sautihi di atas suarane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ana iku mujiban dadekake marakake li hubutil amal maring musprane pira-pira ngamal. Hubutul amal itu terus gak ana ganjarane. Kaya wong-wong sing gak mukmin iku kayake ya sedekah ketoke tapi ora ana ganjarane iku. Hubutul amal itu gitu. Nah, dia amale enek tapi ganjarane ora ono. Wong sing banterno swarane di atas suarane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyebabake hubutul amal, ilange ganjarane amal-amal. Nek banterake suarane ana ngasane Kanjeng Nabi ku iso mbadalno ganjarane amal, famadzannu mongko iku apa jenenge penyana biraf il araq lawan banterake pendapat banata ijil afkar dan kesimpulan pemikiran ala sunnatihi ing atase sunnahe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa malan barang jaa kang rawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bi kelawan ngastama. Maksudnya kalau banterke suara di atas suaranya Kanjeng Nabi ketika di hadapan Kanjeng Nabi saja itu bisa gugurno pahalane amal. Apalagi pamadzon itu apalah. Terus saiki apa kalau sampai orang suara pendapatnya itu di atas kaya-kaya ini luwih hebat timbangane pendapatnya Kanjeng Nabi, dawuhe Kanjeng Nabi. Ini duwe pemikiran ini lebih logis, lebih di atas sunah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebih-lebih lagi. Kalau banterno suara isih pemikirannya isih nderek Kanjeng Nabi tapi suarane banter iku wae iso gugurno ganjarane ngamal. Nah ini sampai mengatasi sunnah dengan pemikiran-pemikirannya dia. Wah ini Kanjeng Nabi begini tapi itu pemikiran modern itu tidak begitu. Ngono iku jenenge raful afkar ya ara ala sunnatihi sallallahu alaihi wasallam. Sunnahe Kanjeng Nabi misale Nabi dawuh nek ana laler ning gone pangananmu ning minumanmu kon ngeblesno sisan. Iku ana hadise. Wah, ini menurut ilmu kedokteran. Wah, tidak bisa, tidak masuk akal ini. Itu kok bisa lari sing siji kok iso dadi obate lari sijine itu tidak mungkin secara kesehatan tidak bisa itu. Dokter manapun juga itu. Ngono iku jenenge apa jenenge? Yarfaul araq wa nataijul afkar ala sunnatihi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Bukan Nabi ndawuhi apa nek bar mangan kon nglamuti drijine. Nek gak gelem ya kancane kon ngrimuti. Wah, itu gimana itu? Ya. Itu apa jenenge menganggap bahwa pemikirannya lebih kan dia tidak mengucapkan begitu, tapi dia tidak melakukan, tidak mau melakukan. Ini kayak surul mukmin dawa bangsa ning ngono iku kan biasa kan. Kanjeng Nabi ngunjuk terus di paringno sahabate, terus digilir gitu. Lah saiki apa gelem wong ngono iku.
Wah, sisamu iki. Jadi gak ngono sisamu. Padahal itu sisane padha-padha mung mukmine. Itu jenenge menangno arok banata ijul afkar ngalahake ala sunnati sallallahu alaihi wasallam. Waruya lan riwayatake apa ana Abu Bakrin setuhune sahabat Abu Bakar Siddiq lamma nazalat hadhil ayah nalikane tumurun apa hadhil ayat iki ayat ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u maum qala matur sapa sahabat Abu Bakar Siddiq ya Rasulullah duh Kanjeng Rasul wallahi la ukallimuka mboten badhe malih kula matur jenengan illa ka akhis sirar kados yang ingkang anggadhahi rahasia. Jadi Kanjeng Nabi itu nganti sering kali sahabat Abu Bakar sampean itu ngendikan apa? Sampean ngomong apa? Saking liriye. Begitu ayat ini turun itu kayak akhil asrar. Sahabat Abu Bakar nek ngendi matur karo Kanjeng Nabi, ya Rasulullah. Apa? Kanjeng Nabi nganti minta diulangi karena saking halusnya, yang lembutnya itu, yang lone itu. Istilahnya ka akhis sirar. Ai al kalamul khafi. Kaya omongan sing rahasia alladzi yuradu katmuhu kang dikersakake ya apa katmuhu memendam motor Jawane katmu nindem ya kayak merahasiakan sesuatu lah ki aja kondo-kondo wong ngono lho omongan biasa tapi nadane itu volumene ngono kuwi biasanya nek wong ngomong rahasia kan mesti lun. Ya seperti itu. Sahabat-sahabat nalika ayat iki turun termasuk sahabat Abu Bakar barang matur karo Kanjeng Nabi ya kaya wong sing arep ngomong rahasia iku. Jadi ini ngono lundun. Wa anna Umar sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kana idza haddatsahu tatkalane apa matur-matur ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hadatsahu mongko ngatur sapa sahabat Umar ing Kanjeng Nabi sallallahu ka akhir sirar juga padahal sahabat Umar itu kan wah terkenal orangnya itu keras tegas ngendikan itu wah ngeri kabeh ngendikan buanter tapi nek mbek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ka akhir sirar juga kayak sahabat Abu Bakar. Maka ana yasma'un Nabi sallallahu alaihi wasallam hadisahu ba'da hadzal ayah kata yastafhimuhu. Sahabat Umar. Sadurunge ya biasa banter juga. Tapi bareng teko ayat ini maka ana yasma'un Nabi ora ono yasma'um mireng sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hadisahu ing pemature Sayyidina Umar ba'da hadzal ayati sawise ayat iki ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fauqa sautin nabi kata yastashimu sehingga mundut pemahaman sapa Kanjeng Nabi ing sahabat Umar kowe iki ngomong apa mergo gak begitu dengar. Setelah ayat itu turun latar fawaswatakum sapa Nabi. Iku sahabat Umar saja. Nek sahabat Abu Bakar banyak salus ya dari sononya wis salus. Sahabat Umar iku nek matur karo Kanjeng Nabi itu ngantek Kanjeng Nabi kudu istisbam. Artine lho apa ngono. Mergo saking lune kan. Piye ngono. Istisbam iku ngono. Gak pati krungu bantu sidak ngono. Itu setelah turun ayat. Ngono wong zaman apa salaf iku koyo ngono iku. Begitu ada dawuh langsung mereka itu bisa 180 derajat
malih sikap itu sesuai dengan dawuh-dawuh. Iki dibantah-bantah isa. Waruya anna Aba Ja'far Amirul Mukminin. Abdullah bin Muhammad itu salah satu khalifah Bani Abbasiyah. Bani Abbasiyah itu setelah Bani Umayyah. Bani Umayyah itu pendirinya, jadi ketika Kanjeng Nabi kapundhut digantikan sahabat Abu Bakar, sahabat Abu Bakar gantikan sahabat Umar gantikan, itu masih nek cara bahasa saiki ini demokratis. Sahabat Abu Bakar jadi penggantinya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai pemimpin orang-orang mukmin. Itu pilihan Ansor dan Muhajirin itu rapat dipilih. Sahabat Umar jadi gantinya sahabat Abu Bakar Siddiq, meskipun ditunjuk oleh sahabat Abu Bakar Siddiq, tapi atas kesepakatannya sahabat Umar sendiri tidak mau. Pokoknya nek sampai nunjuk saya ya harus mereka semua sepakat. Itu sepakat tapi nganti nganggu voting bareng nek sahabat Umar. Nek sahabat Abu Bakar enggak aklamasi, semuanya setuju. Nah iki voting mergo ana sing berpendapat ing ora kerase ngono ya. Dadi pimpinan ngono ya. Ngono wedi kabeh. Tapi ya voting demokrasi juga. Begitu sampai Muawiyah terus tidak demokratis lagi. Mulainya apa jenenge nganggo sistem kerajaan ya Muawiyah. Dan dia setelah saya nanti yang jadi khalifah anak saya Yazid. Terus itu mulai turun temurun jadi dinasti apa Umayyah ya, dinasti Umayyah. Dikalahkan akhirnya sekian lamanya dinasti itu turun temurun sampai dikalahkan keturunannya Al-Abbas, Abdullah bin Abbas. Terus itu dinasti ini jadi dinasti Abbasiyah. Nah ini salah satunya yang adalah Muhammad bin Abdullah bin Muhammad Abu Ja'far Amirul Mukminin. Diceritakan setuhune Abu Ja'far Amirul Mukminin dari Abbasiyah nazara malikan, berdiskusi ya Abu Ja'far malikan Imam Malik. Munazarah itu ya diskusi lah. Diskusi bersama Imam Malik. Imam Malik yang terkenal itu Imam Mazhab. Apa jenenge? Gurune Imam Syafi'i. Itu berdiskusi ku fi Masjid Rasulillah ing dalam masjid Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, wong diskusi kan kadang-kadang buanter suarane. Ya ora ngono sing ngono. Nek pikirane gak cocok banget ngono iku terus kadang-kadang nyentak-nyentak. Suarane buanter barang. Nah iki suatu ketika iki Amirul Mukminin, sitoke kiai, sitoke kepala negara. Diskusi ning gone masjid Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam di Madinah iku. Faqala lahu mongko ngendika lahu marang Abu Ja'far sapa Malikun Imam Malik. Ya Amirul Mukminin. Ngundake ya Amirul Mukminin nek cara saiki Bapak Presiden ngono. Ya Amirul Mukminin. Amirul Mukminin itu undangane khalifah setelah Khalifah Abu Bakar. Biyen zamane Abu Bakar Siddiq kabeh ngundange ya Khalifata Rasulillah, nek ngaturi kepala negara ya Khalifata Rasulillah atau ya khalifah saja maknane Khalifatul Rasulillah. Ketika sahabat Abu Bakar wafat digenteni sahabat Umar bin Khattab, mbak mau.
Sahabat Umar enggak mau saking tawadhuke, enggak. Sing pantes dadi khalifah Rasulullah ya mok Abu Bakar Siddiq. Bariku wis ora ana sing iso nyandang itu. Lah terus bingung wong lah terus nek ngaturi jenengan sepundi? Ya sembah ngono terserah. Golekno. Pokoknya aja khalifah. Pundi nek Amirul Mukminin. Nah, itu iku ae. Sejak itu terus sak pengisor khalifah diundang Amirul Mukminin. Faqala lahu Malikun, ya Amirul Mukminin, wahai Amirul Mukminin, ya saiki Pak Presiden, latar Pak Sautaka, wani kowe muni mbek Pak Jokowi. Pun banter-banter suara sampean niku ngono. Imam Malik ora weduli iku Amirul Mukminin latar Pak Sautaka, ampun banter-banter. Sautaka ampun banterake panjenengan sautaka ing wonten panjenengan fi hadzal masjid teng masjid niki masjid Kanjeng Nabi niki. Fa innallaha ta'ala pidato niku Amirul Mukminin presiden dia pidato ni. Fa innallaha azza wa jalla maksudne Gusti Allah azza wa jalla adzaba qauman sampun didik ya Allah azza wa jalla kauman ing kaum faqala mongko dawuh sapa Allah la tarfa'u aswatakum fauqa sautin nabi. Didikane Gusti Allah niku ora entuk mbanterno swara di atas suarane nabi. Wa madaha kauman lan muji ngelem sapa Allah azza wa jalla kauman ing kaum faqala mengko dawuh sapa Gusti Allah azza wa jalla innal ladzina yaghudduna aswatahum inda Rasulillah setuhune wong-wong yaghudduna sing nglirihake tidak banterake ya ladzina aswatahum ing suara-suarane alladzina inda Rasulillah ana ngasane Gusti Allah. Wa dzama lan ngecam itu maidu sapa Allah azza wa jalla kauman ing kaum faqala innal ladzina yunadunaka min warail hujurat. Setune wong-wong sing undang-undang siramu Muhammad min warail hujurat. Itu ndak punya pikiran itu. Wa inna hurmatahu setuhune ngurmati penghormatan Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam mayitan ale mayit sampun kapundhut iku kahormati kaya kehormatane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hayyan ale masih hidup. Dadi ampun banter-banter. Ngono ya fastakana. Mongko anteng. Ya. Astakana iku ora banter-banter iki apa ya. Ya meh padha yaguduna itu. Apa nglirihake sop laha marang aswatahu suara-suarane sapa Abu Ja'far. Dadi begitu dielingno mbekan dadi padha dene kiyaine ya wani karo presidene ya ngregani. Dadi dilokno ngono ya ora terus ngamuk ngono gak. Saiki ya diundangno ajudan. Iki syarat ngono. Iku gak terus ya terus meneng ae terus. Suarane ora banter neh. Iku kan enggak bisa diatur nek lagi diskusi itu. Munadzarah itu kadang-kadang ada suara yang ke atas keras itu kan. Nek kono misalnya kok rada ngeyel dari pendapat itu kan mesti terus tambah banter. Sesuk terus bentak-bentakan. Ning gone DPR mah terus gebrak-gebrak meja bareng.
Suarane kurang banter. Naam wa minal adabi ma'ahu sallallahu alaihi wasallam. Lan iku setengah saking tata krama etika ma'ahu sartane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam utawi Allah ya ja'ala du'a'uhu ka du'a'i ba'dina ba'dan. Nek ngaturi undang ku ngaturi tata kramane. Ngaturi Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam aja kaya kadua ibadina ba'don. Kaya undang-undang kita, sebagian kita undang ba'don ing sebagian kita. Seperti kita dengan kawan kita itu jangan seperti itu. Woi, stop. Ngono. Allah Ta'ala dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ibadikum ba'da. La taj'alu aja ndadekno sira kabeh doa ar-rasul ing undang-undang utusane Allah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bainakum antarane sira kabeh ka doa ibadikum kaya undang-undang sebagian ira kabeh bakdan ing sebagian yang lain kaya kowe mek kancamu aja wa filan ing dalem dawuh Gusti Allah taala iki kaulani ana dua kaul lil mufassirin kedue para ahli tafsir. Mufassir ada terbelah menjadi dua pendapat. Maksudnya aja ngundang Kanjeng Nabi, aja ngaturi Kanjeng Nabi kaya ngaturimu ning gone kancamu. Iku maksudnya apa? Para mufassir pendapatnya ada dua. Yang satu ahaduma utawi salah sijine kaulani ngendikake la tad'uhu bi ismihi. Aja ngaturi sira kabeh ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bi ismihi kelawan asmane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kama yad'u ba'dukum kaya dene ngundang sapa ba'dukum sebagian ira kabeh ba'don ing sebagian yang lain. Nah terus pundi balkulu balik ngucap sira ya Rasulullah ya Nabi Allah ma'at taukir sartane mulyaake wa tawadhu ilan tawadhu. Enggak oleh kowe sup ngundang mat karepmu dhewe. Kanjeng Nabi Muhammad aja mbok undang jenenge ora sopan. Dan sepundi ya Rasulullah ya Nabi Allah. Sahabat kabeh iku ngaturi Kanjeng Nabi ora tau ya Muhammad. Iki musuhe tok sing muni ya Muhammad. Ini ya Rasulullah ya Nabi Allah. Itu pendapat yang pertama, pendapat yang mufassir. Yang kedua, wasani annal makna stune maknane dawuh la taj'alu du'a rasul bainakum ka du'ai bainikum ba'dan. Maknane la taj'alu du'a ahulakum manzilata du'a ibadikum ba'dan. Jondadekno ngaturi Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam anggone undang-undang Kanjeng Nabi lakum kedue sira aja mbok dadekno manzilatan kedudukane manzilata du'a ibadikum ba'dan kaya kedudukane undang-undange sebagian ira kabeh ba'dan ing sebagian yang lain. Insya al-mad'u wajab wa insya at-tarab. Insya alamun arab sapa al-mad'u sing diundang ajaba jawabi sapa mad'u wa insya alan lamun karep ya mad'u taroka tinggal jawab. Bal idza da'akum balik tatkalane nimbali
sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kum ing sira kabeh lam yakun lakum budun ora ana lakum kedue sira kabeh apa budun dalan min ijabatihi saking ngijabahi walam yasa'akum lan ora memberi peluang ing sira kabeh at-takhalluf anha ento takhalluf itu orang ijabahi takhalluf itu melawan anha saking dakwah saking ijabah ya kena albattata sama sekali babar pisan fa innal mubadarata maqastune aki-aki ila ijabatihi segera mubadarah itu bersegera ila ijabati maring ijabahi dakwah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku wajibatun wajib wal murajaah utawi murajaah itu konfirmasi sepundi bigo ini tanpa izine Kanjeng Nabi ku muharramah saiki istilahnya interupsi murajaah itu murajaah interupsi untuk interupsi ning Kanjeng Nabi ya iku pendapat yang kedua nek mau pendapat yang pertama kita tidak boleh manggil Kanjeng Nabi ya Muhammad, tidak boleh. Pangkate ya Rasulullah, ya Nabi Allah, ya Habib Allah terserah. Pokoknya aja asmane. Gak sopan. Sing pendapat mufasir yang kedua bukan begitu. Artinya la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'ai ba'dikum ba'don. Nek ditimbali Kanjeng Rasul aja kaya kowe diundang kancamu. Sah ngono barang kadang-kadang orang mbok sahuri blas. Kebar-gempor kan. Oh, njarno ae paling utang duwe. Ngono barang ngono iku ora ana. Empek kancane dhewe kadang-kadang nyepelekne diundang bareng gak. Kanjeng Nabi gak boleh. Harus ora kena insya'a ajaba wa insya'a lam yujib enggak bisa langsung harus jawab nek Kanjeng Nabi Muhammad sing nimbali baik langsung mubadarah ila ijabati wajibah wa minal adabi lan iku termasuk tata krama neh ma'ahu sartane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam utawi annahum idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in min khutbatin au jihadin au ribatin lam yadhhab ahadun madhaban fi hajatin lahu hatta yasta'dzanu ya. Termasuk salah satu tata kramane etikane orang-orang terhadap Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Annahum setune wong-wong iku sahabat iki nek Kanjeng Nabi ya sahabat innahum setune sahabat-sahabat idza kanu ma'ahu tatkalane ana ya sahabat-sahabat ma'ahu satane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ala amrin jami'in ing atase perkara yang mengumpulkan orang min khutbatin angking khutbah au jihadin utawa jihad au ribatin utawa ribat itu persiapan jihad ya saka min ribatil khail iku ya jadi orang-orang mukmin itu harus siap siaga mbiyen itu untuk jihad sewaktu-waktu karena musuh bisa saja sewaktu-waktu terus nyerbu ngono ae. Kalau tidak ada ribatul khair itu. Idza kanu ma'ahu lam yadhhab ahadun mongko ora mengikuti ya ahadun mazhaban ikutan mazhab itu dimaknani aliran tapi ini mazhab itu ya kepentingan lah fi hajatin lahu ing dalam hajat lahu kedua ahad
hatta yasta'zina sehingga njaluk izin sapa ahad ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi Kanjeng Nabi lagi khutbah terus kowe gak ngrungokno, gak iso. Lho kula gak ada keperluan njaluk izin karo Kanjeng Nabi. Niki mboten saged kula tumut mirengaken pidato jenengan kula niki nembe anu. Jihad juga gitu. Dawuh Kanjeng Nabi mau siap berangkat. Tidak boleh terus. Wah, kula niki terus wonten anu undangan makan. Ya, gak boleh. Mazhaban fi hajatin lahu. Sampai minta izin kalau Kanjeng Nabi. Kalau Kanjeng Nabi ngizini ya wis ah, ya kena. Kama qala Allah taala kaya dawuhe Gusti Allah taala. Innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulihi wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'dhinu. Innamal mu'minuna angin pestine wong-wong mukmin alladzina amanu sing padha iman ya alladzina billahi kelawan Gusti Allah wa rasulihi lan utusane Gusti Allah wa idza kanu ma'ahu lan tatkalane ana ya alladzina ma'ahu sartane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala amrin jami'in ing atase suwijining perkara sing ngumpulake ya khutbah, Jumat, jihad fisabilillah, ribatul khair. Lam yadhhabu ra kena lunga. Sapa alladzina hatta yasta'dzinuhu ora melok nekani amrun jami' itu. Hatta yasta'dzinuhu sehingga njaluk izin ya alladzina ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu kan Nabi pidato harus dengarkan. Kalau tidak ya izin. Nabi ngajak berangkat jihad harus berangkat. Kalau tidak ya izin. Kalau diizini Kanjeng Nabi ya boleh tidak ikut. Wa minal adabi lan iku termasuk etika ma'ahu sartane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam utawi annahu setuhune kelakuan iku la yustaskar qauluhu la yustaskar ora kena dianggap muskil apa qaulu dawuhe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kok iki dawuh apa ya gak mudeng aku jare muskil gak kena. Lah sing kena iku baltus taskalu balik dianggap muskil apa al-ara pira-pira pendapat bikauli kelawan dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mungkin ana wong sing nafsiri pendapate dawuh Kanjeng Nabi sing mbok anggap muskil boleh lah, tapi nek dawuh Kanjeng Nabi dhewe gak kena. Wala yu'aradu nasuhu lan ora bertentangan apa nasuhu nase kauluhu dawuh Kanjeng Nabi itu nasnya itu teksnya ora bertentangan bi kiasin kelawan kias. Lah terus piye gak kena mbok kiasno. Iki kan nek Kanjeng Nabi dawuh Kanjeng Nabi mbok kalahno karo kias. Itu tidak benar. Nek kiasnya kan ngeten. Kanjeng Nabi ndak ya ikut Kanjeng Nabi. Lah terus kiasnya piye muspra bal tuh daru. Balik di musprake. Diabaikan apa al-aqisatu kias-kias watulqa dan dilemparkan dicampakkan ya aqisah linususi marang kembali kepada nas-nase dawuhe Kanjeng Nabi. Nususihi ay nususi qaulihi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Enggak boleh anak kias itu kalau tidak ada dalil. Nah dawuh Kanjeng Nabi itu dalil.
Allah itu mbok kalahno karo kias. Tapi kiasnya ini kalau perkara ini bangsa lalu kok mlebu ning anu, secara anu itu ya bikin sakit itu. Terus mbok kalahno dawuhe Kanjeng Nabi, "Idza waqa'a dzubabu." Enggak boleh. Wala yuharrafu kalamuhu ala haqiqatihi. Ora kena dienggokno dawuhe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam an haqiqati saking hakikate dawuhe Kanjeng Nabi li khayali mukhalifin kedue imajinasine wong sing ora setuju sing berbedani karo dawuhe iki menawa kok ngene maknane ora ngene. Mergo ini gak cocok nek maknane seperti dawuh yang sebenarnya dia gak cocok. Terus ditafsir-tafsiri, mono kok ngene. Ya, dadi la yuhar ora kena diwawahi an haqiqati li khayali mukhalifin. Terus sami ashabu makulan. Sing ngarani ing khayalu mukhalifin sapa ashabu wong sing duweni khayal ngarani makulan, ingkang makul. Wah, ini lebih realistis. Lebih rasional ini. Dawuh Kanjeng Nabi ndak rasional. Ya rasional tapi harus dimaknani begini loh. Jadi dia menangkan rasionalitas. Padahal itu bukan rasionalitas, itu khoyal itu, imajinasi. Mereka menamakannya sesuatu yang rasional. Makulan itu rasional. Nah. Naam wa majulun wa anis sawabi ma'zulun. Naam iya wa majulun. Tawi dawuhe majulun tidak diketahui wa anis sawabi ma'zulun lan saking kebenaran ke ma'zulun dihindari. Wala yatawaqqafu lan ora kandhek apa qabulu maja'a bihi nampa barang jaa kang tumeka kang rawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bi kelawan ma layat tawakuf tidak kandek ala muwafaqati akadin ing atase persetujuane seseorang. Kowe nek setuju mbok tampa nek ora ora ngono kuwi ora. Fakulu hadza min qilatil adab. Ngantek kowe muni gak setuju terus mbok karang-karang dhewe. Iku fakulu hadza mengko tae sekabehane iki iku min qilatil adab mahu termasuk ora diadab. Kidike adab. Qilatul adab cara Indonesianya kurang ajar. Qilah itu kurang adab iku ajar, kurang ajar. Ma'ahu satane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi kowe gelem nampa dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nek kowe setuju. Nek ora setuju terus mbok maknani sing ora-ora iku qilatul adab ma'ahu sallallahu alaihi wasallam. Ngantuk ngono iku sapa? Gitu wong ae. Wa huwa ainul jur'ah malah wa huwa utahe ngono kuwi qabulu majaa kok dikandhekno alam muwafaqati ahad iku ainul jur'ati betul-betul wani yang sesungguhnya yaitu sejatine wani alaihi ing atase Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wani itu tidak berani. Wani apa wani? Nek berani ku sajaah bahasa Arabe. Iki jur'ah. Jur'ah. Kowe madoni bapakmu ngono iku jur'ah. Ora kok kendel. Kendele cah wani mek bapake enggak. Iku jur'ah. Apa ngono iku istilahé apa? Hah? Dia wanen kladuk wani ini ana wanine
kladuk wani karo Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yo wong menerima dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam digantungkan dengan persetujuannya dia. Enggak setuju ya enggak diterima, wae ainul jur'ah. Betul-betul kuwanen tenan mbek Kanjeng Nabi. Wa ra'sul adab ma'ahu. Utawi puncake tata krama ma'ahu sartane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kamalut taslim lahu. Sempurnane penyerahan lahu marang Kanjeng Nabi. Apa sing didhawuhna Kanjeng Nabi, apa saja diterima apa adanya. Wal inqiyat li amrihi, lan manut li amrihi marang perintahe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa talaqi khabar bil qabul, nerima kabare ceritane dawuhe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bil qabuli kelawan penerimaan wa tasdiqi dan pembenaran. Apa sing dawuhna Kanjeng Nabi diterima dan diyakini. Duna ayyahmilahu mu'aradat khayalin batil. Ora yen to nggawa sapa wong ing khabar Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam digo mu'aradata khayalin, berhadap-hadapan, bertentangan dengan khayal, dengan imajinasi batilin sing batal, ala ayyuqaddima alaihi ngatasi yen to dhisikake sapa wong alaihi ing ngatasi khabaru sallallahu alaihi wasallam dhisikake ara ar-rijal ing pendapat-pendapate tokoh-tokoh. Itu tokoh anu iki Aristoteles mengatakan Aristoteles apa? Ya. Gak bisa, gak boleh. Wayu wahidu mongko dadekno siji nyuwijekake sapa wong at-tahkima ing tahkim. Tahkim itu penjurian. Jadi penetapan iki sing bener sing ndi iku tahkim. Wa taslim lan nampa wal inqiyat lan manut li rasuli marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kama wahada kaya dene nyuwijekake al mursil bil ibadah. Al mursal kang diutus bil ibadah kelawan ibadah. Wahuma mengko tae karone untuk menerima khabaru dan menerima apa namanya perintah ibadah. Iku tauhidane. Tauhid dua. La najata illa bihima sing ora ana keselamatan iku maujud illa bihima kejaba kelawan tauhidan. Jadi kalau kita percaya karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan apa yang diasta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikap kita ya sama. Kita menerima kewajiban sholat, kita sholat, ini. Nanti ada dawuh-dawuh Kanjeng Nabi, ada yang kamu bantah itu piye? Itu harus seperti itu. Seperti kita menerima dawuh Kanjeng Nabi, kongkon sholat, kongkon poso, kongkon anu barang itu. Kan kita taslim bongkoan itu. Enggak pernah kita loh. Itu kalau sholat subuh itu kan waktunya olahraga mestinya itu ada 12 rakaat atau berapa itu kan bagus itu, malah 22 rakaat itu gimana? Nggak cocok itu dengan apa prinsip-prinsip keolahragaan nggak cocok. Maksudnya sholat kalau olahraga barang usul ya ditampa bongkoan Nabi meni loro ya loro.
Mbayang dhuwur iku jane loro wae wong nyambut gawe ora usah. Ya itu. Sampingkan itu pokoknya manut. Kan seperti itu. Yang lain juga begitu. Aja kok pilih sing ibadah tok kowe nampa dengan 100%, sing liyane mbok bantah-bantah gak boleh. Itu yuwahidut tahkim wa taslim. Iki Kanjeng Nabi memutuskan begini, ya kamu harus terima. Seperti kamu menerima kongon sembahyang barang itu. Gitu. Ya. Wal Qur'an utai Qur'an iku mamluun penuh bil ayatil mursidah kelawan ayat-ayat sing nuduhake sing ngarahake ilal adab maring tata krama etika ma'ahu sarta Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Banyak sekali ayat-ayat yang menunjukkan pada kita untuk beretika dengan Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lama qala al musyrikun bareng ngucap sapa al musyrikun wong-wong musyrik. Ya ayyuhallazi nuzila alaihi dzikru innaka lamajnun. Wong sing dituruni alaihi ing atase lazi. Kan diturunake alaihi ing atase lazi apa adzikru Quran. Innaka sak temene sira iku lamajnun majnun. Iku Kanjeng Nabi kan di lokno wong musyrik-musyrik iku. Wong kok dituruni Quran ke langit edian ngono. Ajaban jawab sapa Allah taala anhu angking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jawabi aduwahu ing musuhe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam binafsi kelawan awak dhewe ini Gusti Allah taala min ghairi wasitatin saking tanpa perantara. Faqala mongko dawuh sapa Gusti Allah taala nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi nikmati rabbika bimajnun. Langsung dijawab. Nun wal qalami. Nun iku kaya alif lam mim kaya qaf ana kaba ya ainin qaf. Cara mufasir ahli sunnah wal jamaah yang tahu hanya Allah Ta'ala sendiri maknanya. Iku nggone kesusastraan modern iku ditiru-tiru sebagai ungkapan misteri. Jadi kowe nek gawe sajak gawe terus ana kata-kata sing bibop ana gak jelas maknane. Itu menarik perhatian apa yang akan kamu sampaikan sesudahnya. Iku niru nun. Wong kan dia tanya-tanya. Terus itu bal qalam wa mayasturun demi pena, demi kolam. Wa mayasturun lan barang kang ditulis. Digariskan oleh orang-orang itu. Ma'anta utai sira Muhammad binikmati rabbika sebab nikmate pangeran ira bimajnunin iku majnun tidak majnun. Langsung. Gusti Allah dewe. Jadi menunjukkan ayat-ayat ini menunjukkan kedekatannya Allah Ta'ala terhadap Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita harus juga menjunjung tinggi kehormatane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wong dilokno wong musyrik majnun langsung Gusti Allah dhewe kok. Sing apa nolak. Nganggo sumpah barang. Ma anta bi nikmati rabbika bi majnun. Walamma qalu lan semangsa do ngucap ya musyrikun aftara 'ala Allahi kadziban to gawe-gawe ana to gawe-gawe sapa
Muhammad Allah ing atas Gusti Allah kadiban ing gegorohan ajaba jawabi sapa Allah taala anhu bilani anhu tentang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bilani Pak. Faqala maka dawuh sapa Gusti Allah taala balil ladzina la yu'minuna bil akhirati fil azabi wad dhalalil ba'id. Balik ya wong-wong sing ora iman kuwi sing goroh iku. Wong-wong sing ora iman bil akhirati kelawan dina akhir fil azabi ing dalem siksa. Mereka akan mendapatkan siksaan wad dhalalil ba'id lan kesesatan yang jauh. Orang yang menuduh Kanjeng Nabi iftira, gawe-gawe, terus mereka itu yang tidak iman pada akhirat dan akan mendapatkan siksaan dan sesat yang jauh. Sesat yang jauh itu kowe arep ning Jakarta, mara ning Surabaya, iku sesat jauh. Nek kowe ning Jakarta rada apa mara ning gone Bandung ngono iku sesat tapi ora pati adoh. Tapi kowe meneng Jakarta kok ning gone Surabaya iku dolalan baidan. Sesat yang baid sekali. Walamma qalu lasta mursalan malam qalu